Lah yo, gawane klambi ra tau dinggo ya ana. Alah, kowe iki ambek kowe. Lah ke sak paket pirang-pirang. Jadi kasmu kae nanti kae. Lah yo. Masane YouTube lho, Di. Yo isin lo sarek lamben. Piye mulai jiko klambi sik piye? Mah Aku TikTok. Sungati. Nak opo entek. Enak. Enak yo karo bos iku ya. Jiko dhewe no. Masa aku kan jikoke. Wes, Wis. aku wae. Dan kok yo karo duit to. Lah yo. Jikokne siji kono neh Mas nak. Longgar Mas. Wis. Wis kok. Wae. Dan kok karo duit yo kan.